wonge cendhek kepalang. Lek nomoripanmu gateno gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kalasereng. Mula sandangane Prabu Kalasereng tak agem. Aku Prabu Kalasereng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Girikadasar. Kowe sapa? Patih Sengkuni dudu. Patih Rumeksa Praja, Patih Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasereng tak wenehke apa ora? Ora bakal aku wenehke tendian nganggo sepatu. Letuku nang Lazada. Hai. Nalendra ampuh. Kome mungsuh patih kaya ngono. Kapok ora kowe? Inggih, kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang tak nehi urip ning negara Girikadasar aku sing agem. Kula semanggaken mlebu kedaton. Waduh. Patih goblok. Nek ratune mlebu kraton ki melu. Inggih sinuwun inggih. Goblok. Inggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih nyuwun pangapunten. Prabu Pathokol Bawarsari si tangan besi ya padahal. Iya paringipun kados pundi? Iki sapa iki? Kono Elsi nang kene. Menika ngawur. Menika Dewi Wara Drupadi. Udus. Wara Drupadi kasinggihan mekaten. Iki putri saka ngendi teh? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene dipun cidra Prabu Kalasereng. Neng ngono iki berarti bekase Prabu Kalasereng. Dereng purun dipun garwa Prabu Kalasereng. Waduh, isih urung tau dijamah dereng. Wara Drupadi wonten dawuh Prabu Kalasereng mati. Negara Girikadasar ingsun ingkang lenggah. Panjenengan sinten? Prabu Pathokol Bawarsari. Pathokol aja kuwale ya. Pathokol. Nggih. Nek Prabu Kalasereng wis ora ana terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe patih goblok iki tendian. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih. Kowe nek tak merit gelem ora? Merit menika menapa? Kabeh bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu? Lahir batos, lahir baten. Tobat kula purun sinuwun. Waduh! Wonten dawuh. Iki lho Drupadi wis nyekeli mudelku. Wonten dawuh. Kok ngoso kowe? Dundang kok ngoso. Inggih wonten dawuh. Ade inggih. Piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki? Geseng nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki, aduh teh. Teh aku tukoke pil kita. Badhe kangge menapa? Aku wis angel teh. Inggih. Nek ora dibantu nganggo batu-batan sampun kados mekaten. Ora Drupadi kowe tresno tenan. Saestu lahir batos. Nanging kula nyuwun apa? Kula gelem dipun dhawuh panjenengan ning jaluk diwayuh. Edan.
Ada sukune wong bagus ngene iki ya, Te. Inggih. Bagus apa? Jabule kaya cowek ngono. Aku madake ra krungu. Cowek nggo ngulek ndasmu ki kok. Nyuwun pangapunten. Pangapunten. Nok sebarake. Marahe nyuwun pangapunten menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? Ingane prajurit tak potol lho. Banyu keras. Tak banyu keras. Terus tak nggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih. Menawi dipun wayo, sapa sing kudu tak wayo? Panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batin sinuwun. Padhe wonten dawuh. Ngadhep kene. Dropati wonten dawuh aja cedhak-cedhak pate abape mambu. Inggih. Ngestakaken dawuh. Di samping Mas. Mas kula ngenipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Patok nggo matok cengele. Piye PT kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngami Mas Patok. Ngapusi. Padahal aku ora krungu ya. Tak apura, ora masalah. Teh, wonten dawuh. Kowe tak kongkon negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Waradrawati. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Pate. Oh arep nyenturane rembuking Prabu Pathokal Bawarsari. Hah? Njaluk tak hukum pices kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat sendika. Wono dubriksa Drupadi. Wah, jan kowe manjinga ning akekku mata kucing. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pati kok kaya ora percaya. Marengipun, ayo di tunjem pate kowe. Ditungka. Ya, ratu rong suwe iki ora ngerti basa. Ditungka. Inggih, manjing pundi? Kono. Ngonake inggih. Jarikmu keri. Inggih. Semilake inggih. Nyuwun pangampun. Ayune. Wis, mapan ning nggonake ya, sayang. Inggih. Aku tak nututi pate kowe, pate petok pate. Dikongkon klomat-klamet. Lah malah ngangkring barang. Tendangi tenan kowe. Semar kok mlayu-mlayu karo Garing karo Petruk nggih. Eneng apa? Kula mboten ajeng wadul. Ning lakon iki kasunyatan. Kasunyatan piye? Karang kadempel kerawan Ndara Janaka, Ndara Werkudara
Mboten kanyono-nyono merga dawuhing Begawan Durna ngupaya Dewi Wara Drupadi anggenipun murca. Lah kok rawuh teng Karang Kadempel ngemban dawuhing Begawan Durna. Jarene Wara Drupadi saged timbul teng negara Ngamarta ning kudu ditumbali nyawane Bagong. Lho. Lah terus anak kula Bagong dioyak-oyak Ndara kula kekalih. Kula njaluk pengadilan Ndara. Ora ta. Werkudara, nggih. Kang endi kowe? Ngupaya Kakang Mbok Wara Drupadi entuk gawe sekedhap malih tumunten badhe kundur wonten negari Ngamarta. Lho, kok sekedhap malih? Ketemu ora? Kaliyan lho, Mbak Yumu. Inggih dereng nanging syaratipun sampun kelampah. Oh, syarate wis tok lakoni, sampun. Wis Werkudara. Wis. Syarate apa? Syaratipun inggih menika menapa menika inggih sejatosipun. Ayo Gage matura karo dulurmu tuwa syarate apa? Inggih menika kuwanda. Kuwanda inggih kuwandane sapa? Kuwandanipun menapa menika kuwandanipun ge omong ora menapa menika diulah balik nggih anu kok Prabu mboten duka lho mesine ora yen panjenengan kuwi dadi syarat kunduring Nyai Prabu Nyai Wara Drupadi aku ora bakal duka kuwandanipun Bagong piye kuwandanipun Bagong kuwandane Bagong Panakawan inggih terus kowe mau matur wis kelakon tegese Bagong wis tak pateni mboten kula pejahi nyamung nyemplung telenging samudra nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya toh? Nggih. Coba to Janaka aku tak takon karo kowe iki jane duwe nalar ora to? Kowe kuwi padha duwe rasa kamanungsan ora Werkudara? Nggih. Tak takon karo kowe sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna bapakku. Wis ping pira kowe percaya karo Durna? Ning nyatane ngawu gawar ngawur ora ono nyatane. Durna pendhita sing nyata. Nyatane ngono apa aku tak takon? Menehi aku kawruh panunggal. Sing menehi kowe kawruh panunggal kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Wong satemene nggomu banget percaya karo Begawan Durna pekasan kowe dijlomplongake cemplungke segara wae panut. Nanging merga gedene kapercayanmu kowe ora tekaning mati iso ketemu karo Sang Ruci Bathara. Kuwi dudu Durna sing menehi. Nanging kuwi pancen pambudidayamu dhewe. Lah kok dadi kowe saiki tuntula karo Bagong merga perkara Durna? Nek nganti Bagong iki tekaning mati ana tantrimaning dewa sing sago nyangga sapa? Sing sago nyangga sapa? Wah, lah adik-adikku kok kaya ngono ta pikiranmu kok, Dok? Kuntung nalarmu ora ngerti kanan pala. Wun. Sapa iki? Kula Patih. Pangreksa praja saking negaring Giri Kadasar. Kula utusanipun Prabu Patokol Bawarsari. Terus karepmu dereng kemawon mlebet wonten negari Ngamarta wonten mriki sampun lenggah priyagung nata Ndarawati kadange Werdanata ing Ngamarta. Jinuwun. Kula badhe munjuk atur kepareng badhe pinanggih kaliyan Sri Prabu Puntadewa. Yen wis ketemu kula badhe ngaturaken utusanipun Nalindra ing Giri Kadasar Prabu Patokol Bawarsari. Sire piye Ratu Gustimu wis ta cekak aos wae. Badhe nglamar putri Ngamarta. Lho, putri Ngamarta sapa?
Inggih menika badhetipun wengku garwa naminipun Dewi Janaka lan Dewi Werkudara. Kula arep dilamar iki lho. Werkudara arep dilamar iki lho. Wong ki nek kondang, wong ki nek kuncara. Wah, lah jebul sing seneng karo kowe iku ora ming wong wadon. Wong lanang barang seneng. Ya to, Pedro? Nggih. Ayo ayu ndasmu. Kuwi jenenge sapa sing tumindak ala wahyuning bakal cilaka, sapa sing mbak becik mesti ketitik. Nggih ta sinuwun? Iya. Wis benengke wae. Aku tak ketemu karo Patih mau, tak kandha karo Patih mau nek Janaka saguh dilamar Prabu Pathokol Baworsari. Koko Prabu. Koko Prabu sampun ngados ngaten Koko Prabu kula isin. Kowe duwe isin wae. Kowe duwe isin? Inggih. Yen kowe duwe isin kudune kowe duwe rasa welas asih. Ning kowe sing koncakan rasa welas asih. Kowe mentolo karo abdimu Bagong. Lah gunane apa kowe duwe isin? Coba aku tak takon karo kowe. Gunane apa kowe duwe isin? Wong kowe tresna asih rasa kamanungsan, kowe dibelani Bagong seprono-sprene wae ora ngrasake dibelani kok. Kowe isih duwe rasa tresna asih ki asihmu nggo ngendi aku tak takon karo kowe. Melek matamu wong lanang diwedokke ora ana Dewi Werkudara sing ana Raden Werkudara saanane waton Werkudara diasmu mudar wani madunke Werkudara totane nyawa spelekke. Wah, kon rene Ratu Gustimu suweke cangkeme. Nalikane oh, jog surum-surum diwangkana ki nggih. Yen mangos wakang layon. Dene langkang manise. Wadanane ra layo kumelku jam ora raut. Oh, lah Patih. Muga-muga entuk papan sing jembar, swarga sing sempit. Raden Werkudara kowe membunuh Patih. Iki Prabu Pathokol Baworsari Sirnana legane ati. Sayangku. Wah, Raden Werkudara jebul ayu tenan. Ya ampun nganggo kathok seksi banget. Kathok ketat meneh. Oh, Raden sing pamungkas. Aku sayang karo kowe. Kowe arep tak gawa ning negaraku ngiri kadasar. Kowe arep tak dhaup. Raden, sayangku, cintaku. Muah. Wah, iki Pathokol Baworsari dasar kepara nyata. Kemana kau? Iki sapa iki? Raden Janaka. Dewi Janaka. Iya dasar kepara nyata. Ayone tumpah undung. Dasar asu. Ana lencer kuning. Ana
aku sing nandang rindu tulung mulia saurna utangku kang ati kina ayo tak bojo saya ayo aku lanang ora masalah aku asik dhisik aku lanang gelem wedok gelem aku kuwi lanang Cahidan Patokol Bawur Sari tak pecah siramu nyo bejan sayang wih siapa ini awake kok dicat ireng. Iki sapa? Patokol Bawur Sari. Prabu Kresna, Prabu Kresna. Janaka tak pek, Werkudara tak pek. Wih lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau. Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa lho tenan. Mergo aku ya tresna karo Werkudara karo Janaka. Wah, padha-padha raja penglamar pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo. Dipol, aku tuluh ngono. Kakang Semar aku tuluh ngono. Kok ora Bundarawati malah melu-melu perkara iki. Pripun nek kaya ngeten iki? Nek kula nulungi napa labuhan kula ajeng manglalekke. Nggih. Sampeyan kewirangan lho diwadonke wong niku nek cara kula kaya didak sirahe. Sampeyan niku satriya jagan nganti keberbeken memandhangi Ndara Janaka Ndara Werkudara kok ming ajeng diramar Ratu Petok nika. Pun pripun? Aku luput. Kang Semar aku kleru. Yen Bagong isih urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Yen Bagong urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Semar, aku tulung ngono. Aku tulung ngono. Prabu Patokol Bawur Sari. Piye, Prabu Kresna? Kira-kira kowe milih sapa, Janaka apa Werkudara? Aku terserah lah. Aku manut. Aku njaluk sing libidone dhuwur sapa. Janaka. Aku Janaka, kowe Werkudara, aku nek gedene semono keling ayahi. Repot-repot Kakang Semar tulung ngono aku Kakang. Belum bareng ilang Janaka karo Werkudara kok malah wujud Betor ngetor bathukmu iki apa? Sinuwun Darawati kok malah melu-melu ya wis ben. Aku mangkel kok karo Janaka Werkudara iki pendak-pendak tanpa petungan. Sak penake dhewe kok mentolo karo Bagong aku rak ya ora trima to nek nganti mentolo karo Bagong. Wong Bagong iki ponokawanku. Nek nganti Bagong dikapak-kapakke iki cilik diloloro gedhe tekaning pati aku sing ora trima. Garing nendi? Teng mriko. Petro teng mriko. Kae kon ngajar ratu kae. Lambene kula ora pangling. Ya pancen le dandan ki lambene digawe ciyut. Kan ketok orang goblek banget. Ning ora ya kelingan to. Bagong iki mesti mambu solar. Nggih. Lah wong saka kene breng-brengan ngono kok. Petro adimu jek urip. Wos, lataki tenan.
entuk sandangan saka ndi to, Wer? Jangan salah. Kok kamu memanggil aku Wer? Aku raja dari Batavia. Dapure kaya ngene kaya aleman ngingu jenggot barang kok mingu wedhus sing iso manah. Aleman gong ora. Apa iki wani nganu bedhek karo aku? Wek saya sak. Terus reng, terus. Wah. Aku wae terus. Ah iya. Bagong anu gareng nendi? Aduh. Sing ngimpi dadi manten aku sing mati gareng. Ah gareng mau ning ngisormu ya. Heeh, tak walik. Oh tak jeblos-jeblos ki aspal sak kayange. Reng tangi reng, dadi ratu kok. Ndadak mati barang reng. Ya wis ora masalah. Bojone gareng rada lumayan lho, Truk. Ha iya. Damri nang omah ya. Ya. Ah, plinteng tenan ya. Rumasane anggere muni ana dulure mati kok bahagiane ra sama-sama. Ning arep do aneh-aneh ora. Bagong, nggih. Bagong, nggih. Sido arep ngepek aku. Sido ngene. Wah, duwer. Lenggor. Wah. Ajar. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang? Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang ngake kok dikopi kok. Mumet sirahku ora. Dan lha iki prameswari Ngamarta mlebu ning ngake dikopi kok wae. Nek mboten dikopi ora metu. Metu ta? Iya. Kandhane kok. Ameng kula ngeten kowe. Ajeng metu ora. Aya keten kok. Nek mboten dingeten kowe ora metu. Iya. Ngerti aku nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting Ndarawara Dropadi wis kondur teng negara napa menika? Ngamarta. Terus kula ya wis iso mbaleke Dewi Wara Dropadi. Yai Ratu inggih ngatur panuwun Koko Prabu inggih sami-sami. Mrene nek tumindak nganggo petungan ora sakarepe dhewe. Nggih? Yo. Lameng ya. Ayo gawe wis. Nanti mbok rasa kesusu ta? Santai wae. Yo Bagong aku njaluk ngapura tiba sepadha-padha. Tak kira nang omahku tenan. Gareng ya sempat-sempate mlayu bali. Anggembok omahe. Bojoku tak pasung lan nang kamar. Aneh-aneh wae. Wis gunungan.